Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, aku balik maning, aku pengen takon ya tentang perihal malam satu suro. Nah, malam satu suro nek nang wong Jawa kan ibaratnya dianggap sakral ya Mas ya, dianggap sakral. Lha kuwi kenang apa malam satu suro kuwi duwe dina sing bedakna iku lho Mas. Ya, sebelum aku jawab, mau aku salah, belum jawab, aku nyuruh pangapura ya. Iya Mas. Karena jawaban yang dia itu satu pembenaran, hanya sekedar pengetahuan ini menurut aku ya. Iya. Itu menurut yang akeh loh. Salah, jadi aku nyuruh pangapura. Nah, karena sing apik ya, cukup, nah orang lainnya cukup di rumah anak dong. Biar belum orang kerja harus di rumah anak. Ya, sing jenenge arti daripada malam satu suruh kenapa malam satu suruh itu dianggap sakral. Iya. Ya, sing jelas malam satu suruh gue kabeh wong goib ataupun wong kasat mata gue pada baik hari raya lah. Iki lho, Nek nang nyatane pada beri hari raya. ya, nang alam nyata juga hari raya sebenarnya. Tahun baru apa sih gue pernah ngerti? Tahun baru Jawa. Nah, tahun baru Jawa sama. Nang pun kayak gue. Jadi pun tahun sing di nanti pergantian tahun nang wong kasat mata ataupun wong goib. Lah mengandung apa jane? Gue nangkono gue ana perpindahan ataupun ngambah energi sing lebih dhuwur maning. Ibaratnya anak tangga lah. Terus mikine siji ngambah loro. Gue jadi mulane ana juga sing jenenge nek bahasa Jawa kiye tapi ya Iya Mas. wong Jawa kebanyakan cuma orang kabeh. Ya, sing di pusaka pada ditusi, dikumbah, apa itu pun disuci kena. Karena apa? Kudu dibersihna kuwi arep nyambut dina sing becik. Iki lho. Dina sing apik, becik kuwi apik lah. Apik menurut wong Jawa. Iki lho. Apik dadi apa bae sing berbau spiritual gue disuci kena. Karena mengko kabeh wong goib ataupun wong kasat mata gue kabeh merayakan. Ini alam goib Ya, alam gue juga merayakan. Merayakan apa? Merayakan tahun baru gue loh. Ya, mengandung kekuatan gue sing mistis sing luar biasa. Juga gue nek bagi wong sing ngerti gue bahasanya narik pusaka apa gue lebih gampang. Dia bagi wong dayeng tapi hari nyusi orang dayeng. Gue jerene kayak gue. Lah terus gue cara menyambut dayeng goib istilahnya pada cara merayakannya lah. Cara seperti ini jenengan gue kepriwe Mas. Ya, jadi sih pada baik mengucapkan syukur maring Sang Pencipta. Mengucapkan syukur mari sing urip karena wis diciptakna nang alam walaupun alam kasat mata alam sing kok orang ngerteni cuma kan kayak pada ngerteni ngerasa kena sing rasa kena ya kayak itu kok aneh gue jadi mereka pun bersyukur cara bersyukur kayak kan beda kalau cara bersyukur dewe. Iya. Nah, Cuma tujuannya mungkin pada bersyukur ya loh. Cuma carane kan beda, perbedaan gue karena apa? Ananing beda alam. Juga timbul perbedaan cara bersyukur. ya alam beda cara Ya, beda cara. Cuma niatnya sepada. mari sing urip. Ya, lo. Fungsi daripada malam satu suro, mulanya anak wong larung, anak wong apa, itu kan cara bersyukurnya wong Jawa. Dengan cara seperti itu. Iya, dengan cara seperti itu mengucapkan syukure. Contohnya maring laut diwujudna tumpeng
kuwi artine bahasane keyakinane wong Jawa kuwi lurus. Iki lho paling dhuwur kaya dene tumpeng wujud gunung sing angel bahasane dirubuhna. Kan artine juga seperti itu. Ana ning contone warna-warna, ana ning buah, ana ning sayur, ana ning warna-warna kuwe, anggap bae artine kuwe warna ning urip ataupun kepenginan ning manusia kuwi akeh. Diwujudna dengan cara wujuding panganan sing warna-warna, menjelaskan bahwa mari sing gawe urip kuwi bahwa kepenginan ning manusia kuwi akeh. Ora kursi tok. Iku lho. Lah, terus ya Mas, kan masalah larung kuwi lah kenapa nganune istilahnya ngelarung kemaring laut gitu loh Mas. Istilahnya kepriwe maksudnya? Ya, karena mungkin nenek moyang dewek kuwi gemien-gemiene kuwi kaya kuwi carane. Cuma nek cara sudut pandangnya nyong dewek sing jenenge wong bersyukur kan warna carane. Iya. Di mana tempat pun sing penting kuwi tempat kuwi layak untuk mengucapkan syukur menurut nyong sah-sah saja. Hanya gue karena gue juga budaya sing perlu dilestarikan. Aja cukup sisi negatif betok, sisi positif juga ana. Mulane wong Jawa gue diomong juga sedekah bumi. Iya, nek Ane gue dilarungna maring laut. Ane gue masa dibuang maring bumi bae kan lucu. Sing jenenge sedekah kan kudu diwehna maring wong liya. Lah bumi tanggane banyu sih, dadi denaken maring banyu. Gue maknanya ya gue sebenarnya Mas. ya. Lah pada umumnya sing pada melakukan larungan gue kenang apa sih rata-rata wong pesisir pantai gue kepriwe Mas? Ya karena pertama sing lebih parah. Ya. Kedua sing mengenal adat istiadat kayak gue pertama wong pinggir laut disit daripada wong pegunungan. Loh. Terus juga karena dari perak gue lah peperakan gue perak laut lo. Iya. Gue lebih gampang daripada wong gunung. Loh. Wong daratan. Contoh wong gunung arep main lautan kan perlu waktu. Mulane wong gunung cara sedekah bumi mungkin dengan cara nangkap wayang, nang lapangan. Disimbolnya juga karena rebutan pari, rebutan bulet kan gue nang lapangan. Iya. Gue juga kayak gue disimbolnya kayak gue. Kepindo setelah bersyukur wong Jawa ki selalu ngemut-ngemut masa depan ataupun kelangsungan uripe anak putune. Iki lho, dadi bahasane seurunge anak putune mlaku ki wis disangoni berkah ataupun donga, didongakna dhisit. Seurunge mlaku ki didongakna. Ibaratnya jere kaya wong jaman siki sing akeh kan jere wong syukuran, wong slametan jere sing butul dongane. Lah kenang apa sih wong-wong Jawa kemien sing ibarat diwujudna lewat panganan sing semeno apa jenenge wujud tumpeng, jajan pasar, terus janganan sekumplite, terus lah wis suatu bentuk rasa syukur sing kepriwe kuwi maksudnya. Pertama sebagai lantaran ya ataupun syarat. Ya. Kedua kowe nggo nyimbola kepenginanmu. Ketelu nggo njukut rasa syukur. Kenapa sih nggo njukut rasa syukur? Kan iki. Karena wong donga nek mangan kan dongane lebih genah. Lebih bombong. Iya. Kan gue. Jadi nek kau wis gawe bombong wong liya, berarti kau wis bersyukur. Wis mujudna rasa syukure kau. Sing temenanan. Iki lho, karena wong dia pun wis merasa bersyukur juga atas tindakannya kok iki lho. Warna-warna wujude tapi tujuan tetep siji maring sing gawe urip. Masalah
perbedaan gue tergantung kepada golin nyikapine. Nyong pun orang bisa ngomong gue sirik ataupun bisa membenarkan, nyong orang bisa kayak gue. Karena nyong manusia biasa sing orang berhak menilai, nyong hanya sekedar memberikan tanggapan. Ya, orang sudah nyong lagi bener nah ataupun nyalah nah gue nyong orang. Gue hanya sekedar tanggapan, ya. Aja dianggap suatu pembenaran. Karena bener sing sejatine bener gue duweke sing gawe urip udu duwek menungsa. Iya. Ya wis Mas ya, matur nuwun penjelasannya jenengan ya Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.